Ora ana ayat ya ayyuhalladzina amanu peneken klopo, ora ana, nggih. Jadi, Bapak-bapak, Ibu-ibu, pancen urip ki nek iso persis seperti dawuhe Allah, nggih. Ning ora iso kuwabeh Allah ndawuhi niku sebabnya menungsa wis dikai ati karo pikiran, ana sing kudu kok pikir dhewe, dawuh macaki klapa ora ana. Dawuh nandur pari ora ana. Dawuh nutu pari dadi beras ora ana. Dadi nek kowe arep ngenteni dawuh, nek ngedeno ora ana. Bar cewek ora ana Quran, ora ana hadis, ora ana. Dadi sekarang saya tegesin gini Pak Bupati ya, supaya tidak kerengan, ben do ngerti. Nek makhluk sing mengerjakan 100% dawuhe Allah kuwi jenenge malaikat. Rumuse napa? Ya malu mayu marun. Malaikat itu kerjanya cuma satu, ngelaksanakake sing didhawuhke Gusti Allah. Sekejaba kuwi ora dilaksanake. Setan ya ngono. Nek nang malaikat dawuhe dikongkon apik, nang setan dawuhe dikongkon elek. Dan dia tidak mengerjakan kecuali didhawuhi Allah. Nek menungso ora, nek menungso ana sing kok lakoni mergo didhawuhi, ana sing kok lakoni mergo kok pikir dhewe, kok goleki dhewe, mergo kowe iki dikeki akal pikiran, dikongkon iguh, dikongkon ubet, dikongkon ikhtiar, dikongkon ijtihad, nggih. Nek ana kapas aja kok mut gawenen benang, gitu. Ana dawuh ngongkon gawe benang. Enten hadise. Ora dadi kapas dadi benang, njur kok goleki meneh benang dadi kain, kok goleki meneh kain dadi kelambi, ngoten niku. Pari ditandur terus dinen dadi gabah, gabahe ora njur kok krakoti jeneh-jeneh jaran kepang. Gitu. Napa jenenge? Kuda lumping, gitu. Nah, parine kudu tutu zaman biyen ben kulite pisah karo isine. Nah, berase ya aja kok krakoti. Aja kenduran nyuguhi beras, ngono aja. Kudu kok liwet ya tur ya aja mung kok liwet tok, kudu ditambahi bumbu-bumbune ben sedep rasane. Kuwi ora cukup. Nek ngenteni dawuh ora iso ora ngliwet-ngliwet. Wis arep ngliwet sik hadis apa iki ya? Ora sida ngliwet. Kuwi wae Pak Bupati, ora cukup ming ditandur parine, ditutu dadi beras njur diliwet, njur ditambahi apa? Sayur, tambahi kerupuk, tambahi sambel, tambahi macam-macam, ora cukup. Kuwi wae isih kudu nganggo kabudayan carane nyuguhke. Cara kabudayan ngertos maksudnya Bu? Wis. Nyun sewu Pak Bupati. Saya bertamu ke rumah beliau. Beliau tanya, "Cak, ngelak ora?" "Iya, ngelak nu ado ya." Kusik, ning ora ning bojoku lho ning nangku. Nggih. Lah mulane niku sing kula critakake niki mergo ora ana wong wedok niku, nggih, ngoten. Gandeng ora ana wong wedok, ora ana sing gawe takir, ora ana sing ngracik, ora ana sing nyediake piring. Akhire mergo bujangan aku medaya, aku lungguh terus Mas Seno metu saka pawon nggawa ceret. Ngelak, Cak. Nggih, mangap. Ah, ngene iki. Budaya niku nggih. Niku budaya. Itu pun harus kita atur. Gitu, harus kita atur. Jadi budaya itu penting. Ngono lho. Bapak Ibu bermesraan pada suatu malam, boleh ndak? Kudu tapi ning kamar lho. Nek bermesraan ning gerdu haram. Dadi kabeh iki kudu kok pilah-pilah, nggih mboten? Kudu kok pilah-pilah. Wong kenduran kok ora entuk. Kenduran ki apik tenan. Sing ora entuk ki kowe ora duwe dhuwit kok dadak gawe kenduran, njur ke utang-utang bang pelecet niku. Dadi sing haram dudu kendurane, ning ling anak-anake niku sing haram, ngoten lho nggih. Dadi nek enten apa-napa niku
Nek Quran ora ana, hadis ora ana nganggo akal nganggo nalar. Ngono kok haram to? Nalare piye kuwi ngono kok haram? Jenggot kok wajib to? Kuwi nalare piye kok ana jenggot wajib niku? Ben wong padha karo wedhus apa piye? Nalare piye kok jenggot niku wajib? Janjane kuwi ora wajib, wonge ya ora ngarani wajib, ning gandeng Kanjeng Nabi niku ngingu jenggot, terus mergo awake dhewe tresno Kanjeng Nabi, ya kene madak-madakno awak nang Kanjeng Nabi. Lah ngoten to. Ning aja dadekke hukum. Dudu hukum kuwi, itu cinta. Itu loh, itu cinta. Itu loh. Misalnya Mbak Novia suka asinan. Saya juga makan asinan karena saya cinta dia. Ngetos nggih? Ning ora njur wajib mangan asinan ya ora wajib. Itu cinta saya kepada istri, ngoten lho. Dados ibu-ibu ngetos nggih nek kenduran ra masalah ya. Wis, bisa dipikir saiki. Kejaba karo kenduran nyopet. Ah niku nyopete sing salah. Ngoten nggih? Atau barangkali untuk lebih mudah menyimpulkan, zaman dahulu kala itu Nabi Musa memperoleh 10 commandment. Itu artinya 10 perintah dari Tuhan. Salah satu dari 10 perintah itu sodako. Nah, terus oleh Nabi Musa diharapkan untuk sodako sapi. Bangsa Israel itu bertanya, Nabi Musa, kalau sodako sapi itu kakinya 3 apa 4? Itu dijawab, kaki 3 boleh, kaki 4 boleh. Pulang Israel, esuke sowan meneh. Lah nek kakinya 2. Lah akan selalu bertanya, lah kalau sapi nggak ada kepalanya, nggak ada ekornya, intinya orang Israel iki gen ora sodako. Ya lembrengkele kaya ngono ki aja ditiru ngono. Padune medhit gitu. Padune medhit golek-golek alasan. Misale gawe ngene iki lak ya kenduran to iki. Niki lak kenduran to niki. Dadi kendurane ora ngekeki panganan, ngekeki kegembiraan ku ya kenduran. Senyuman itu sedekah atau kata Rasulullah. Dadi malam hari ini adalah kenduri besar, kondangan gede. Jadi Bapak-bapak Ibu sekalian, ayo dideleki ya ben engko bali saka kene iki ana apa-apa ki. Ora njur kerengan ngeten lho, ora peteng lho. Biak ora mungkin nek jenggot niku. Nek ana agama mewajibkan jenggot iki tak protes kok. Tak berontak wis. Ora mungkin Gusti Allah mewajibkan jenggot, ora mungkin. Mesake sing gundul to, sing ora iso cukur rambutnya terus piye? Wong sembayang tahiyat ngene we kuwi itu sopan santun dan ketaatan cinta kepada Rasulullah, tapi kan ini tidak mengikat kepada orang yang tidak punya driji. Dan orang dia driji apa kon ngene? Atau ngenyek ngene iki. Ngene iki lak ndlodok, saru ngene iki. Apa ngene asut jenenge iki? Ngene. Luwih lucu meneh nek nganggo jempol. Dadi ibu pas kan ngerti patrap nggih nek cara Jawa. Ngerti empan papan, ora ana barang haram ning donya. Sing ana panggonane ora pas. Nggih mboten? Wis misale apa wis Bu? Tletong elek apa apik? Apik. Dadi elek nek tletong kok suguhke daya. Ning nek kok gawe rabuk, sae mboten. Dadi ora ana barang elek ning donya, Gusti Allah ora gawe barang elek. Ora ana barang elek. Wis sebutan apa wis? Ora ana barang elek. Sing ana barang ora ning panggonane. Niku tok. Wis niku wis aku ane buktekke ning ndi wae apa. Kupluk niki apik apa elek? Durung ora ana apik ora ana elek kupluk kuwi. Kupluk ora ana apik ora ana elek. Sing ana ki diseleke ngendi? Iki ngene iki tak keneke ngene wis dadi elek kok. Njur aku pengajian percaya aku ngene iki. Percaya jenengan? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jiji to? Ayo njur njaluk pegat engko terusanmu ngono. Gitu ya Bu ya. Jadi sing ana nek wong Jawa niku cetha Pak Bupati, wong Jawa iku jane upamane ora ana Quran, kuwi insyaallah uripe ya selamat.
Mergo wong Jawa iku wis duwe patrap. Wis duwe sing jenenge empan papan. Nggih mboten? Wis wae wong Jawa kok dilawan. Wong Jawa ki pengetahuannya sangat detail. Wis aku njaluk contoh siji Kiai Kanjeng apa njaluk siji contoh? Njaluk siji contoh wis apa sing tak buktekke nek wong Jawa ki ampuh. Apa? Tiba, oke, tak baleni ra apa. Bu, nek jenengan kepreset nika tiba niku jenenge napa? Nek bahasa Inggrisnya fall down. Nek bahasa Arabnya yaskutu atau sakoto. Tergantung past tense apa present tense. Nek Jawa nek Jawa kok tibane piye? Nek ngene lungup. Nek ngene. Loh. Aku iki wis nang planet ngendi wae ora ana kata-kata sing jangkep kaya kata-kata Jawa kuwi. Kuwi urung kabeh lho kuwi. Nggih. Nek ngeten nyunggi wakul kul. Lah iku aja diganti lho nyunggine lho ya. Sebab iki ana maknane lho ya. Pak Bupati itu tugasnya adalah nyunggi wakule rakyat. Wakul kan isinya mesti sego. Jadi segone rakyat diangkut karo Pak Bupati diurusi ya toh njur disunggi ning dhuwur sirahe. Ora entuk dikempit. Ana bupati ngempit wakul ora ana. Dadi wong Jawa nek bahasa Inggrisnya ngempit ora ana, bahasa Arab ngempit ora ana. Nek ngeten Bu. Ngasta iso, mbopong iso. Nek bayi di bopong digendong nggih. Nek mriki dipikul, nek temriki jangkep toh. Sembarang wis jangkep. Mulane ora ana nabi saleke kene. Soale wis beres Jawa niku asline. Ming gari tambahi syahadat kali salat ngoten tok cukup. Mulane ora ana nabi ning kene. Setengah dinyek karo wong-wong. Wong kene iki wis pinter-pintere ora karu-karuan. Wong Pak Bupati dahar, kalian Pak Lurah, kalian Kiai Anto dahar. Terus bapak panitia neduk, Kiai Kanjeng mangan. Nah, kae mbadok. Sing kono. Apa? Nguntal. Mriki gaglak. Coba apa meneh sih oke nyosor. Apa meneh? Nyekek. Coba. Dan kuwi terus tambah kuwi kata-katane. Oke tenan wong Jawa niku. Gitu ya, ini untuk contoh aja oke. Kita kembali ke soal haram tadi. Dia apa meleh? Sing haram niku Pak. Berarti niku wau kondangan oleh nggih. Ora meng oleh, apik. Nah, apik. Niki masalah kondangan. Kondangan berasal kata dari kundaan, nggih. Kun niku ada, daan itu doa. Pun tunuwun mang jelaske Cak Nun. Nggih, berarti intine kondangan niku sae. Bapak Ibu njing-njing niku setupaing kula nggih kondangan. Kasuwun rawuh ingkang longgar lodang wonten rumah dinas kula pengaosan kula cepaki KFC. Niku nggih sedekah. Niku nek KFC nggih mboten tumpengan wong niku pun potel-potelan nika nggih. Ning nek rawuh dhisik mung kula cepaki 3.500 porsi, ngoten mawon. Siapa aja tanpa undangan boleh rawuh. Tur ada hadiahnya, umroh. Umrohnya setiap kali setupaing 2 orang. Ini yang sudah naik umroh saya kirim sementara baru 67 orang. Nanti tahun depan akan saya berangkatkan tiap setupaing 2 orang. Nek panjenengan longgar pinarak mriko mengke mendet napa niku
undian nanti nek pas bejo sampean mengke umroh ngoten mawon. Ning niki mboten umuk. Mboten. Umuk lan mboten niku gumantung manahe. Dadi lho saiki nek wong nang masjid mlaku dianggap umuk ya iso. Alah ngetok-ngetok kele arep sembayang ngono ya ora iso wae. Jadi umuk ra umuk niku kan janjane panggonane ten lebet to. Jenengan apik apa elek iki ora ning nggon njaba tapi ning jero to. Nggih mboten. Nah, jadi itu bukan umum Pak, itu memang ya itu kenduran kan bahwa nganggo takir apa nganggo piring ya kuwi masalah teknis ora masalah. Apa dibandemke ya ora mosok ki ya ora ono ya toh. Itu masalah teknis gitu loh. Dadi ora apa-apa kuwi apik banget. Angger ojo diselingi atau diselai hal-hal sing sifatnya elek misale duwe pamrih liya di luar sedekah. Aneh nek duwe pamrih kan sing ngerti kan dhek dhewe. Ngaten nggih Bu nggih. Wis kita jangkepi sebelum Mbak Novia satu lagu lagi kita apa meneh liyane. Selawatan itu haram jare ya. Selawatan nggih haram. Yasinan iku haram. Wah nek aku dadi Gusti Allah tak untir gulune. Aku ya ayat kuwe. Ana hambaku maca ayatku ana sing mengharam-haramkan tak gawe ora iso nguyuh kowe engko. Tujune Gusti Allah iki sabar. Nek aku sing dadi Gusti Allah jan tak kuda. Ngising ra iso. Nguyuh ra iso ngono kuwi. Pas ngimami ngentut batal meneh. Njur ngono tak gawe ngono. Yasinan kok ora entuk iki lho. Sing ora entuk ki yasinan ning WC. Loh tapi kok hanya yasinnya dibaca ya ora. Liyane ya entuk. Arab Al-Hasr ya entuk, An-Nisa ya entuk, Al-Baqarah ya entuk kabeh apik. Gitu loh. Ora sin luwih ampuh timbangane liyane, semua ada fadilahnya masing-masing. Gitu loh. Apa ya njur yasinan diganti khataman ngono kan ya wong-wong. Nek sak Quran kabeh atene Pak Bupati ya sing ngontak ngantuk kae. Yasinan we gratul-gratul lho mbiyen ya ora iso mbiyen iki. Wong sungunen kok. Gitu ya, yasinan Maulid Nabi jari ra entuk. Dadi ngene lho Bu, nyun sewu rada dhuwur sithik Pak Bupati. Pak Bupati ini supaya kemana-mana nanti beliau akan menyatakan hal-hal yang akan membuat beliau akan dinilai sejajar dengan ulama dan kiai. Dadi ono dalam Islam niku jenenge mahdhah. Ka urip ki lak ibadah to Bu. Nah, ngibadahi menungso nang Gusti Allah iki ana rong macem. Siji jenenge ngibadah mahdhah, sijine meneh ngibadah muamalah. Nek mahdhah niku pedomane ngeten. Apa wae ora entuk kejaba sing dikongkon. Apa saja tidak boleh kecuali yang diperintahkan. Itu mahdhah. Jangan sholat kalau tidak disuruh sholat. Jangan naik haji kalau tidak ada perintah naik haji. Jadi hanya melakukan yang diperintahkan. Di situ letaknya sama dengan para malaikat. Ya malu mayuk marun. Neng nek di luar rukun Islam 5 ini, yang mahdhah ini, sing jenenge muamalah ki amba banget. Dadi kowe arep nandur ki rasa ngenteni ayat. Sebab kalau muamalah pedomane apa wae entuk kejaba sing dilarang. Nek pertama wae napa? Apa wae ora entuk kejaba sing dikongkon. Apa saja tidak boleh kecuali yang diperintahkan. Yang muamalah apa saja boleh kecuali yang dilarang. Ngertos Ibu nggih? Nek kuwi dicekel wis beres masalah kabeh. Dadi misalnya ana wong telepon aku, Pak MH, kalau memang ada perintah Allah di Quran atau hadis melalui Rasulullah untuk menyelenggarakan Maulid Nabi, Isra Mi'raj, sholawatan, tahlilan, apa meneh, yasinan dan seterusnya, saya siap membiayai berapa saja kalau memang ada Quran dan hadisnya. No. Jadi karepe dhek iki
Ngopo kok dadak yasinan wong ora ana perintahe, ngoten to? Terus lah kula niku kesel-kesel ya ditelepon ngoten niku. Gini, Pak, kalau ada larangan untuk yasinan, maka siapa saja yang yasinan tak pateni, ngono aku. Kalau ada larangan untuk bikin kenduri, kalau ada larangan untuk kondangan, kalau ada larangan untuk bikin tahlilan, untuk bikin maulid Nabi, Isra Mi'raj, kalau ada larangan di Quran dan hadis, wonge tak. Nek ora iso ketemu tak suka kadoan. Ngono aku. Jadi, ngerti nggih kesimpulan nggih? Ora entuk. Jare sapa ora entuk? Ora ono perintahe. Lho nek larangan nih. Jadi ora ono larangan iki ora melah. Nek kabeh urip ki berdasarkan perintah Allah, saiki wis tak urip siji-siji wis. Jadi wong urip kudu nglakoni persis kaya Kanjeng Nabi, karena pendapat beliau itu kelompok-kelompok itu adalah Rasulullah itu sudah sempurna memberi contoh uswatun hasanah. Jadi ojo nglakoni sing ora dilakoni Kanjeng Nabi. Wis. Kanjeng Nabi tahu kawasan oblong ngono ora? Ah, copot. Copot. Kanjeng Nabi tahu sarungan kaya kowe? Oh, kadokan batik. Ambok ana nabi tahu gawe batik. Saka Nabi Adam, Idris, Nuh, Hud, nek ana sing nganggo batik siji wae kok pateni. Aku bayar piro gelem? Nabi Musa wae nek aku ketemu jenengan saampu-ampune lak ora tau gawe batik ngono aku. Ya ta? Ya ta? Ora tau duwe akun Twitter to jenengan. Wah, nek kula duwe. Apa meneh? Jadi semua yang kita lakukan sekarang ini Rasulullah tidak pernah melakukan, Pak Bupati. Apa ana nabi nganggo mikrofon? Sunan Kalijaga tahu nyekel. Dadi entuk ora? Nganggo mikrofon entuk ora? Lah kowe tau takon ora, iki gaenane sapa iki? Iki teknologi iki gaenane sapa? Sinten? Ya menungso sing mosok wedhus gawe ngene kuwi ya aneh kok. Maksudku menungso sing ngendi? Nek menungso ya mesti masa ngeten iki Gusti Allah memproduksi mikrofon dikirim dari surga ke bumi ya. Maksud kula menungso sing sinten? Dinten Jepang jane nek sing toa niku ten masjid sing niku sing gawe Hitler. Itu awalnya Hitler yang bikin. Jadi kalau kita pakai toa itu nek dituruti ngoten niku berarti itu jariahnya Hitler. Ah. Iki sing gawe wong kafir apa wong Islam wis ngono wae. Nganggo cara berpikir wong-wong kuwi. Sing gawe iki wong kafir apa wong Islam? Sing nemokke listrik Thomas Alva Edison kafir apa muslim? Ah, lah kok nggo? Aku iki gelem penake dhewe nek sing badani kowe kok nggo. Ngito? Lho nek pancen kabeh kudu digawe karo wong Islam. Kowe nang Jakarta wis kudu mlaku kowe. Arep nganggo pit-pite gaenan Cina. Motor gaenan Jepang, mobil gaenan Jepang apa Korea, sepur gaenan Prancis. Ais ngopo piye lunga kaji nganggo pesawat? Aja meneh pesawate pilote urung karuan wong Islam. Pramugarine nganggo jilbab ning kae wong Kristen sok-sokan. Nggih mboten? Ah berarti kowe lunga kaji kudu mbrangkang. Ngelangi, nggih mboten? Brangkang tekan segara nglangi. Tekan India melaku meneh, njur brangkang meneh tekan Yaman kan gitu. Ah jadi monggo Bupati meneh Bupati. Dadi nek sing do mengharamkan kondangan niku wong takoki. Kapan Indonesia merdeka dan kapan ulang tahun Anda? Mungkin nek dhek ditakoki Indonesia merdeka, jawabe 17 Agustus mang tutuki. Nek dhek takoki ulang tahunnya misalnya 11 April mang gebuki. Kowe kok iso ngono? 11 April itu kalender berdasarkan kelahiran Yesus. Niku kalender Masehi.
Mestinya nek dhek konsisten karo Islam ya lahirku tanggal 11 Rabiul Awal. Nah, itu genah Islam. Ane nggon KTP ini munte ya nek ra Januari Februari lan sak terusé berarti kan kalender Masehi. Berarti kan ya kalender Kristen ayo. Nah, kuwi wong ra konsekuen. Ning nek kuwi nek diterus-teruske nggih mboten sae. Dadi ya wis sithik eding lah. Kok ngono wis rasah dijelaske. Dadi nggih apa ya napa mengke swarga isine wong jenggoten ta ora nggih mboten ta Pak. Saya sudah lama didera kegelisahan karena kalau melihat fakta kita semakin kuliah itu justru kita semakin buta terhadap desa. Sementara kita selalu ngompor-ngomporkan, oh saya ini ujung tombak pembangunan. Tapi kita bahkan tidak bisa berdiri jika tidak disokong oleh kemampuan ekonomi orang tua. Nah, pertanyaan saya adalah pripun iki Cak? Lari-lari yang sudah terlanjur menjadi mahasiswa ini agar dia benar-benar menjadi kesatria yang nanti akan merubah Indonesia menjadi Nusantara Raya. Terima kasih. Iki hatinya mulia, cita-citanya luar biasa untuk bangsa Indonesia masa depan, dan saya doakan dan kita doakan bersama-sama engko kon nyekel barang sing penting temen untuk mengelola negara. Amin. Iki kudu tak jawab langsung. Kuliah di kampus iku gak ono hubungannya karo kesadaran tentang desa, ya. Gak ono hubungannya karo nasionalisme, karena hubungannya karo sing kok bayangno. Kuliah di kampus iku tujuane cek kon oleh ijazah, ibumu seneng kon gampang nyambut gawe. Ya. Jadi kon lulus sing cepet cek mbokmu seneng, bapakmu seneng, keluargamu bangga. Urusane mek siap-siap nek meneh-meneh angel golek penggawean awakmu rodok lumayan gampang. Perkara nasionalisme golek dhewe. Perkara cinta desa mlebu dhewe. Ngono, ojo kampusmu kok andalkan untuk mencari itu gak ono nek kono. Kono digawe golek penggawean. Wis ngono dadi ojo salah. Gitu ya. Wis dadi bagus sekali ya mulai hari ini sering ke desa. Sering wedhus kok ambus-ambus. Apa sebabnya? Arek kutha roh wedhus teko buku, nggih ta mboten? Roh wedhus teko film animasi tapi gak tahu mambu ambune wedhus. Kon iso nerangno lombok iku ya apa? Nek ana wong gorong tahu mangan lombok terus kon dikon nerangno ya apa carane? Gak iso. Jejelno lombok iku nang cangkeme arek iku terus kongkon ngeremut. Nah baru dia ngerti lombok. Tapi nek kon sing jelasno gak iso. Misalnya warna merah adalah, ayo. Warna hijau adalah iso kon jelasno. Gak iso. Ngono lho. Gawon jilbab sampean sing ijo iku delen ngarepe mripate. Ngene iku lho ijo. Dadi kudu digawa ainul yakine ngene Dik ya. Dadi wis apik gak masalah, cuman pembagian tugasmu. Ndek kampus urusane menene gampang nyambut gawe, perkara nasionalisme, tauhid segala macam awakmu golek dhewe, ya. Oke, yang kedua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ingin bertanya langsung sederhana. Intinya gini, orang yang ahli ibadah itu kan sering ibadah malam, sholat malam, zikir, tengah malam, bahkan sedikit sekali waktu istirahatnya. Sedangkan dalam bidang kesehatan itu harus cukup istirahat, Pak. Yang kedua, saya tanya ke Cak Nun, artinya ridho menurut Cak Nun itu apa? Ridho. Oke, ini cek gak mencolot-mencolot, begitu Anda krungu langsung tak jawab, ya, supaya nyambung di pikiran sampean. Nomor 1 soal cukup tidur. Ngene. Turu iku ana kuantitatif, ana kualitatif. Jadi turu nek kuantitatif iku pirang jam? Kuantitatif. Nek kualitatif iku 5 menit iso padha karo efektivitas turu 6 jam. Nah, kon kudu sinau iku. Ana meneh wong nek nglethak ndek kasur kae iso turu. Kon aja dadi wong goblok ngono iku. Sak nggon-nggon ngene turu iso, kudu ngono, latihan kaya aku. Lah nek aku nuruti dokter, ya dokternya melok aku ini gak ndelosor kan ya. Aku bendino sampai esok kayak ngene ya tak nekati diatur-atur turuku barang. Ayo kene nek kuat kon sak minggu melok aku kon gak ndelosor temen kon. Ngono ya.
Jadi itu benar kamu dengarkan soal cukup tidur. Cuman cukup tidur itu pemahamannya tidak hanya kuantitatif tapi juga kualitatif. Jadi Anda harus belajar tidur. Jangan dipikir tidur itu gampang. Belajar tidur itu artinya Anda memasrahkan diri sepenuhnya secara fisik, ya. Jadi misalnya melumah nyeri kok rasaan teman sampai semuanya pasrah. Engko nek kono wis iso turu melumah, nafasmu kok rasakno karo la ilaha illallah, engko turune les. Iku gak usah sak jam kon wis enak turumu. Wis padha karo 6 jam. Ah, meneh-meneh kon nyambut gawe macam-macam kaya aku gak kober turu ngono iku, ya wis masih turu ana ekor sing ngene ya turu les gak masalah. Apa meneh wong Jawa. Wong Jawa iku turu karo kaya lawa iso kok. Ndek wit-witan ndek pang lho ngene ya iso wong Jawa kok. Gitu ya, ini ya Dek ya, tidak ada masalah. Yang kedua ridho itu Anda tidak punya ganjilan apapun terhadap sesuatu hal yang kau alami, ya. Jadi sekarang ada ridho Allah Bu Lurah, Pak Camat. Kono jadi ndolek ridho nih Gusti Allah. Ayo kon, ya apa kon? Maksudku ngene lho, kon sing kudu ridho nang Gusti Allah. Wis kon ridho nang Gusti Allah mesti ridho. Ojo kon njaluk tok ae kon dhewe gurung ridho. Kon iku irung gak dawa sambat. Bojo wis kadung dirabi kok bojone kancaku luwih ayu. Ha iku sambat. Wong rabi ku ngono iku orang kawin adalah sebuah kebun yang indah. Yang setiap laki-laki ingin memasuki kebun itu dan setiap laki-laki yang sudah berada di dalam kebun itu ingin sekali keluar. Mbok iku rotok medeni iki. Ngene ya, Dek ya. Oke, jadi tidak ada masalah. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Habis ini Anda belajar tidur beneran. Teorinya adalah ketika memasukkan nafas, ucapkan dalam hati aja, illallah. Jadi ini juga illallah, begitu metu nafasnya la ilaha, disepmeneh illallah, la ilaha, ojo balik. Dalam situasi normal jangan terbalik karena kamu membuang semua yang bukan Allah dan kamu memasukkan semua dimensi yang Allah. Ngono ya Rek ya. Mulai kok bengi kon belajar ngono, meneh bojomu kagum karo kon. Sampeyan kok tambah ganteng, Cak. Ngono. Gak meripatmu rotok blero saiki kan. Yo ketiga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Janon, satu yang kalau yang tadi menyanjung-nyanjung, kalau saya sampai detik ini protes numateng Cak Non. Alasannya kenapa? Sejak reformasi bergulir, pada saat Orde Baru berkuasa, Cak Non lantang di televisi, radio, di mana event, lalu berani teriak kepada penguasa saat itu. Bahkan hanya segelintir orang yang berani mengkritik Pak Harto, cuma Cak Non yang berani pada saat itu. Tapi entah sekarang ketika banyak istilahnya orang-orang yang berani berkoar-koar di televisi, Cak Nun justru turun ke bawah gitu. Apa alasannya? Satu. Kemudian yang dua, Cak Nun, ini yang menjadi misteri saya. Apa yang panjenengan sampaikan, yang disampaikan kepada Pak Harto pada saat genting sehingga Pak Harto mampu lengser pada saat tahun 1998 awal mulai reformasi bergulir. Demikian Cak Nun. Oke, tak jawab. Apa sebabnya aku saiki gak koyo zaman Pak Harto ngelawan Pak Harto, saya aku gak ngelawan. Siji, ngene, nek ancene kon ngongkon aku ngelawan, mulai meneh aja ngundang aku mengisor ini ya. Wes lilo kon. Ya apa, nek ancene tak urusi nek kon ngekeki mandat tak urusi diluk ae kok. Wong Pak Harto mek tak parani tok. Ayo, tapi nek aku ancene kudu ngurusi kono, aku aja dikongkon mudhun. Siji ya. Nomor loro, seje masalah zaman Pak Harto karo zaman saiki. Wong sing jenenge reformasi ku biyen duduk kok dhek iku kepingin menjatuhkan Soeharto. Dhek iku cemburu kok Pak Harto tok sing nyolong, wong aku ya kepingin. Akhire saiki kabeh nyolong. Ngono rek ceritane ya. Entek-entekan wis. Kene tak duawakno, tak detail aku duwe datane kabeh ya. Nah, jadi sekarang ini tingkatnya sudah fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Terus
Apa meneh? Sumum bukmun omyum fahum la yarjiun. Iki gampang urusane, wis kono aja melok-melok. Gusti Allah wis menangani ini secara langsung, cuman awakmu dikon sabar. Ngono lho. Kecuali Gusti Allah ngongkon aku langsung, nun ayo nun diberesi. Oh nggih. Gak ngongkon sampai saiki hari ini. Sekarang saya selani dengan pertanyaanmu, apa yang diungkapkan kepada Pak Harto pada waktu itu? Yang Anda ketahui dan yang dunia ketahui dan semua kelas menengah maupun wartawan ketahui adalah resepsi ketika Pak Harto sudah mau turun. Tapi pada saat akad nikah, tidak ada yang tahu. Jadi Gus Dur tidak ikut-ikut. Gus Dur tidak tahu menau. Mohon izin saya ngomong terus terang. Jadi saya, Cak Nur, Pak Malik Fajar, Utomo Danyanjaya nggawe surat nang Pak Harto. Pak, sampean iki wis wayahe mudhun mergo iki sing ngetik aku. Nomor loro Pak Harto niki carane papat, sampean milih siji. Itu pada tanggal 16 Mei 1998, tanggal 17-nya kita publikan dulu. Kita rilis dulu di hotel wisata. Tanggal 18 siang kita kasih ke Pak Harto melalui Mensesnek Saadillah Mursyid. Pak Saadillah Mursyid ngekekno suratku iku karo Cak Nur iku sing tanda tangan wong 5 ya rek ya. Gus Dur gak melok tanda tangan karena Gus Dur tidak tahu menau. Gus Dur itu hanya terlibat ketika besoknya itu kita minta sampai melok nyekseni gitu ya. Nah, jam 4 iku Pak Harto nrimo, terus dhek mikir-mikir, terus sembahyang maghrib, terus sembahyang isya, mari sak telepon aku karo telepon Cak Nur. Cak, nggih kula manut nek kedah lengser sak menika, nanging kula nyuwun sampeyan kancani cek mboten ribut wong-wong niku. Akhirnya nggih nek ngoten kula dolekno wong 9 pisan mesisan. Wong tuwek-tuwek kita minta untuk mempersaksikan, jadi Gus Dur diundang, terus Pak Ali Yafi dan seterusnya ya, pokoknya 9 orang. Terus mengadakan pertemuan besok paginya dengan Pak Harto di istana pada tanggal 19 Mei. Gitu ya. Iki dawa ceritane akeh dimensi, tapi pokoknya tak singkat. Isine iku mangun iku mang tok. Dan aku secara pribadi ngomong nang Pak Harto kula niku muangkel kali Golkar kali TNI niku. Lho, napa Oca? Sampeyan niku dikon dadi presiden terus iku lak zalim niku. Ngono aku. Sampeyan iku lak duwe hak momong putu, nyiram kembang gitu. Gendong-gendong anak lak duwe hak sampeyan. Mosok sampeyan gak oleh urip normal sebagai menungso. Harmoko aku mesti ngongkon sampeyan dadi presiden terus. Mangkel aku, ngono aku. Pak Harto mesem karo pahit iki. Iki nyayang aku tak ngongkon aku mudhun arek iki. Tapi gak iso muring-muring dhek, wong aku guyang-guyu ngono iko. Mun ta Pak sampean ngondo aku gak dadi pisan yo gak pareken. Dhek ngomong ngono to. Nek wong ngomong padaan mesti Jawa Timur rek. Mesti Jawa Timur. Terus akhirnya Pak Harto mau kita temenin, tapi kemudian dikodeta situasinya. Seharusnya tidak seperti yang terjadi di reformasi. Singkat kata, seharusnya Pak Harto turun, Habibie turun, kabinetnya bubar, MPR bubar, DPR bubar. Kita bikin komite reformasi, nomor 1 ada 45 orang, Gus Dur, Megawati, semua. Itu komite reformasi, tanggal 21 akan kita lantik menjadi Majelis Permusyawaratan Rakyat sementara. Besoknya MPRS ini akan kita minta untuk sidang menentukan kepala negara sementara yang ditugasi untuk menyelenggarakan pemilu secepat-cepatnya antara 6 bulan sampai 1 tahun. Itu ceritanya. Tapi kemudian, wah mohon maaf ini, kemudian ini ditentang oleh Pak Amin Rais karena dianggap itu permainannya Pak Harto. Karena Pak Amin Rais memang kita larang untuk ikut ketemu Pak Harto, dan Pak Harto sendiri tidak mau ketemu Pak Amin Rais. Sebabnya apa? Karena Pak Amin itu orang yang sangat garang, orang yang sangat progresif, orang yang sangat seperti macan. Nah saya harap Pak Amin nggak usah ketemu Pak Harto, karena Pak Harto itu raja harimau, ngono masalahnya. Sampean kok dicatek, ngono to. Dadi nek kepengin musuh apa namanya? Harimau. Gampang musuhe, laler lho gak iso dek nglawan. Nah aku tak dadi laler mlebu kupinge, wis beres Pak Harto. Ngono ra ilmu iku ya. Oke, wis ya. Jelas ya. Nah,
Jangan khawatir, Anda jangan mengkhawatirkan apa-apa. Semua sudah ada petugasnya. Di semua lapisan langit, bumi, terutama di Indonesia sudah ada petugasnya. Tenang aja. Ada yang sesuatu yang misalnya virus, dokter ya gak iso. Iku Gusti Allah yang beresi. Kanjeng Nabi beresi, Nur Muhammad beresi. Dan ini semua sudah ada yang beresi. Satu hal terakhir untuk jawab sampean. Sampean ngerti El Nino? Ya sekarang kan ada badai El Nino yang dikhawatirkan akan memuncak. Nah, badai El Nino ini memuncak sekian kali sejak kita hitung sejak kemerdekaan. El Nino itu naik munggah nemen badainya itu akan terjadi sesuatu yang penting di Indonesia. Misalnya tahun 57-58 itu terjadi pemberontakan Permesta dan PRRI, Kartosuwiryo dan Kahar Muzakar. Kemudian biasa terus naik lagi 65 yaitu G30S. Terus El Nino naik lagi tahun 82, 83 terjadilah pembakaran toko-toko Cina dan penjarahan mal-mal di Solo. Pada saat yang sama terjadi bentrok besar di lapangan Banteng dan peristiwa Tanjung Priok yang sangat gawat dan sangat terkenal di seluruh dunia. Itu tahun 82, 83. Kemudian El Nino naik lagi tahun 97-98 terjadilah penembakan Trisakti dan reformasi. Dan besok ini El Nino akan naik ke puncaknya lagi pada bulan Oktober dan November mben iki. Nah, karo aku. Engko begitu November kok gak ono apa-apa. Loh, kok gak ono apa terus Gusti Allah moro tak apusi. Ngono ki ta. Gak melok-melok aku. Kan ngati lapo, sak karep-karepku aku sing duwe kok ya ta. Aku sing gawe, tapi kita mohon kepada Allah, ada atau tidak El Nino, Allah akan merubah nasibmu karena Anda semua berhati suci di sini. Karena Anda semua betul-betul mengharapkan Indonesia akan berubah. Dan kalau kamu rubah hari ini, nanti petugas berikutnya masih sama mentalnya. Maka perubahan Indonesia nanti menunggu anak-anak semacam ini, semacam sampean. Maka saya turun ke bawah untuk apa? Untuk memastikan bahwa ada manusia Indonesia yang benar-benar bisa dididik untuk menjadi nasionalis sejati, untuk menjadi pecinta rakyatnya. Mulanya aku gelem mudhun ngene iki untuk memastikan itu di mana-mana. Ngono ya? Oke. Uji ono meneh. Dadi ya gak apa-apa, cepet. Yo. Ya, assalamualaikum. Saya Bari dari Madura, kebetulan kuliah di Malang. Pernah saya dengar beberapa hadis tentang mencari ilmu, talabul ilmi faridatun, utrubul ilma ilal mahdi ilal lahdi, bahkan carilah ilmu ke negeri Cina. Menurut Cak Nun, apabila ada seseorang yang mengetahui punya ilmu lebih tentang ilmu umum daripada ilmu tentang ketauhidan atau ilmu tentang keislaman, apa pendapat Cak Nun? Sekarang kan anak muda lebih banyak mengetahui ilmu umum daripada ilmu tentang keislaman. Itu yang pertama. Yang kedua, mbok siji ae po ore. Ya, satu aja ya. Tidak ada ilmu umum dan ilmu agama. Yang membuat dia ilmu umum atau ilmu tauhid atau agama itu bukan materinya apa, tetapi caramu melihatnya. Jadi matematika misalnya, matematika adalah ilmu yang paling suci. Kenapa? Karena kalau 5 tak kali 5 berapa? Nek disogok mbok 6 terus angkane wani piro? Lah enggak. Tetap 25. Betul enggak? Biar yang nyuruh presiden biar dibayar berapapun 5 kali 5 sama dengan 25. Itu ilmu tauhid apa bukan? Itu akhlakul karimah atau bukan? Jadi belajar matematika itu adalah belajar hal yang paling mendasar di dalam agama. Gitu ya, jelas ya? Ya apa sampean wong Madura gak ru kaya ngono-ngono iku sampean. Aduh, udah remek. Ayo Mbak, nanti masnya yang terakhir. Mbak, ayo Mbak, sampean Mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi tentu sedaya mawon temriki lak nggih pengen desane lak nggih makmur, kecukupan nggih to. Desa niki lak nggih desane pengene ingkang makmur nggih sejahtera nggih Bu nggih. Ya apa Cak Nun nek misale desa iki dibangun ae Cak Nun. Tadi sawah-sawah kirane petani-petani sing kadang gagal panen niku kon ganti profesi ae Cak Nun. Atau dalan-dalan desa iku dimulusne, diperbaiki lek terus apa meneh pasar-pasar iku diganti ambek pasar sing rada modern titik lah. Cek jare pengen
jare pengen desane maju rek. Wes. Jadi menurut Cak Nun pripun nek desa niku dibangun nek desa niku maju. Iku ndak terjamin makmur. Nek kepengin makmur temen iku dolen nang Cina. Lah lek perlu nggih mboten napa-napa Cak Nun. Ya didol nang Didol Cina. Cina mawon. Jar Cina cek tuku desamu, terus engko Cina sing gawe mall ndek kene, terus engko kon dadi wong ngemis. Oke ya. Aku ngerti maksudmu, tetapi tidak bisa dong kita sepragmatis dan selinier itu. Masalahnya lebih complicated dari itu. Awakmu yang ngerti wong kon mek nggudo kok iki mang. Lah terus lek misale memajukan desa terus sing bener pripun kados pripun? Lho sing maju menungsone. Menjunjun. Mulai kaya agama sing duduk masjid. Kan duwe masjid piro nek menungsone pancet kaya ngene gaya apa? Menek anu gak duwe masjid tapi menungsone berakhlakul karimah. Oh. Masih desa melarat gak masalah. Apa kon kate mangan piro kon pisan? Bawa sejahtera kudu mobil, ngono to? Ayo, gak masalah. Terus solusinya pripun Cak Nun? Nek desa niku sing dikatakan desa sing maju. Desa niku desa yang dikatakan maju itu seperti apa? Desa yang maju adalah lurahnya, pamongnya, rakyatnya berlaku benar sesuai dengan kayak ngono. Bukan kok desa sing makmur adalah duwe mall sakmene, ruko sakene, perumahan sakene, apa? Gak, sing penting wonge bener. Nek wonge bener mesti sugih akhirnya. Tapi tujuannya duduk sugih, tujuannya dadi wong sing bener. Ngono carane. Kon aja ndolek bojo sing sugih. Ya, ndolek bojo sing jujur, engko mesti sugih ngono. Nggih panjenengan doane mawon nggih. Iya. Matur suwun Cak Nun. Sik, engko nomor HP-mu di chat nama Simam ya. Nomor Ayo Mas, terakhir Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Abkor Ihsan dari Tuban Cak Nun. Yang mau saya tanyakan gini Cak Nun, bahwa untuk mengenal Tuhannya kita harus mengenal diri kita. Lah yang dimaksud diri itu sebetulnya seperti apa Kak Cak Nun? Apakah diri secara fisik atau diri yang mana? Terus satu lagi yang dimaksud dengan kesadaran sendiri itu seperti apa Cak Nun? Terima kasih. Iki pertanyaan jero tapi tak jawab sederhana ya. Sing jenenge diriku kon roh kate nglakoni apa esuk iki, awan engko sore engko bengi meneh. Ya. Sehingga dirimu adalah perilakumu itu. Dirimu adalah olehmu nyambut gawe iku, dirimu adalah olehmu sregep iku. Bukan dirimu sing iki. Gak penting kon iku sapa. Sing penting kon bener tagak nglakoni apik tagak. Jadi kata kerja bukan kata benda. Ngono Dik. Ojo Dik, siapakah diriku? Apakah aku ini aku yang sejati ataukah kon gendeng nek ngono suwe-suwe. Wis to lakono nek kudu sarapan nek pas ngising ngisingo, sembayang terus akeh-akeh nulung wong, akeh-akeh sinau ngono tok wis engko ketemu awakmu. Ngono carane ku ngono iku, aja terus dirimu kok dep-dep dhewe ngene iki. Pas ngoco kene iki, benarkah engkau adalah aku? Aku ragu. Suwe-suwe kene kok koco. Apakah engkau adalah selitku? Tepuk tangan untuk semua. Tepuk tangan. Wis. Ngono rek, seger ya. Seneng ya, semangat ya. Membangun desa sama dengan membangun negara. Negara aja diandalno, andalkan desamu masing-masing, andalkan dirimu masing-masing. Ngono ya. Amin ya rabbal alamin. Ojo muring-muring nang negara. Wong dhek muring-muring nang dirinya sendiri yo gak iso. Ngono ya? Oke.